Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Selamat tekonggon. Ngaturaken wilujeng dalu nggih Bapak. Iya. Njuk para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi sugeng riyatin njuk para rawuh sedaya. Menika nuansane tasih Id Mubarak. Iki nuansane masih nuansa Idul Fitri. Perdana kula kalih Dika. Perdana karo Dika Nada, kapan-kapan tak omong nih, Kak Dika. Wulan kapan-kapan jak neh. Nggih, ndak. Nanti. Wong ngomong perdana ngaturne pamundutan ya. Kang mundi rumiyin menika. Iki pamundutan saking panjenenganipun Mak Igun. Mak Igun versine Lewung. Lewung iki tetep diparingi bawa cah, bawa ben rodok semangat. Hanzra engkang puspi toro kasiliring samirono iya pokoknya gue ibu, gue omongnya saat imun ngejar wis kaya enak-enak dipangan. Awas, enggak lagi. Enak susi, dek bening aku kru. Lagar. Gongnya terucut ya, Mak. Ayo. Katur. Iki lewung versi ini gedruk. Lewung ganas. Lewung versi digedruk nih. Gedruk, harus ini gedruk. Ini gedruk. Ben semangat. Oh,
wae aku. Wae Pak wis enteng mriko wae lho Pak. Sadatan gedange. Lah wi Pak Bambang tuku gedang. Jane aja tur tuku gedang, tuku wedang. Tuku wedang. Alhamdulillah, Mas Tuti pamundutan saking Mak Ikun Lewung Bowo versi digedruk nih paripurna kabiyarsa wonten ngarsa antika sami.